Semangkoknya gue mung 15.000 tekan 20.000 tok, tapi porsinya ampun ah, blarah-blarah men. Mangan nang kene sampean ora cukup sepisan dah, bakal nagih tak jamin. Isine pirang-pirang men, ana indile-indile, ana babate, ana igane, ana balungane, lek daginge oleh akeh weh. Sampean pernah pora pan sarapan tok ben dadak motoran sejam setengah bini wingi ge nyong sarapan mangkat gading kota hari moge marani nasi uduk moge le enak enak ini apa-apa dijemput nah kaya rejen nyong ah rejen firman bu rejen ambrut go warga moge dan sekitare dong pan sarapan gari parani gue siap-siap dan gel anjing kesuen nyong biar gak bersih gak.